sudah sudah mulai naik. Allah, ya sudah naik. Aduh, turun lagi, naiklah. Al, tanganmu tiba apa tuh? Buah fresh care. Siar nih Mas Komet atau Mas Dodo. Buktikan, Mas. Buktikan. Buktikan. Unjuk kebolehan. Unjuk gigi. Nah, innalillahi. Waplok piye to kowe iki piye wis tau nggolot karo piyayi mriki lho kowe iki. Siarno apa to iki? Siarno kaya ning orkes-orkes. Oh alah. Iyo. Ngomong. Ya iyo. Iyo. Wah. Kurang serak, serak sidik, serak sidik. Serak sidik. Mang lo nadane serakno sidik. Iyo. Iyo. Nek tambah ngeten sidik ngeten. Iyo. Tambah tambah ngeten sidik nah. Iyo. Tambah sidik sidik sidik. Kali. Nek tambah sidik. Ini. Sidik sidik. Nah, tambahin, tambahin. Wis metu iki. Oh, wis metu iki. Awe ra ngrasakno. Yo, malam yang sangat istimewa. Yo. Yang satu ini tak panggil artis cantik, yang satu ini cowok. Yo. Artis yang satu ini merupakan bintang di banyak Indonesia, cowok. Lah kowe mbok menyang dhewe. Oh, iso no. Contoh. Nyontone kok dua wa. Yo, yo. Yo. Malam yang sangat luar biasa di desa kelurahan, cowok. Tak panggilin salah satu divanya Indonesia. Spesial untuk desa kelurahan malam hari ini. Ada siapa dia? Di poniti. Eh? Minggu yumu kakean. Kakean. Orkes yang ngono tuh. Yang guyu kena neng ojo dodo. Siti ae. Oh. Lek ngono kuwi kedawan di poniti. Yo kip. Kip topo. Yuk, malam yang sangat luar biasa. Tak panggilin salah satu pesindir yang sangat luar biasa. Ada siapa dia? Diva Indonesia yang satu ini hadir dari kawasan Kediri. Jadi kan si TI. Kau porong tahu di cipok buta. Gung. Ini gak cipok. Kau apa buta, kau bubuhul. Bubuhul ini film Cina kalau kau seomonganmu. Yo, yo, ada siapa dia kalau bukan legal? Alah, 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 kok malah pelo gitu ya toh? Legal. Hei, aku halo-halo Bandung ya, anakku cilik sih nyanyi tadi rakar-karuan. Rakar-karuannya biye? Ayo, ayo Bandung. Aja-aja Mbak Mari anakmu kan cek pelo, cek pelo. Orang popo. Lagi nak nyarok prigel tak pengeng. Loh. Apa toh prigel? Pelo i. Pelo biye? Alah, aku tak ceritan. Ayo, dan wonten sinten menika diajeng ayo. Ayo. Amin, amin dipasang kali mantap. Tunggal guru soga tunggal sopo sobodo.
Wes wes wes. Yes. FYP iki. FYP jos iki. Kula yasine ngeten iki trauma to, Mas. Kasanah budaya. Kasanah budaya ning lek enten cawe do kok nggo pecut kula trauma. Lha ngapa? Tangga kula kepecut mripate pecil. Lho kok iso lho nyapa ya? Sasi sih. Hah? Sasi sih. Sasi sih. Amben ketek seragam mbok sing sasi sih pecut. Sekoyo ngono. Ya, ya, ya. Wayang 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 wayang. Iki wayang 7 juta lho Mas Jo. Sembrono sampean. Sae to. Sampean saiki ndaleng kok terus bakulan wayang to, Mas? Lho. Masuk ora mesti wayange keseret to lho. Heh, dijerone. Iki lho Mbak Pergel arep nyapa iki? Ha iya, Mas. Heh, kualek dul. Iki ndase sirahe jaran iki. Nek kok lek kebler terus piye? Diwarai, diwarai, Mbak. Iki jaran lanang kok wedok. Iki ya wedok to nek numpake sing lanang. Ayo. Ayo Mas, musik Mas. Ya, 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 ya. Yo, yo, yo. Oh, hey. Hey. Hati-hati, Le. Oi. Bapak-bapak, ibu-ibu. Menika jaranan mijil saking Bojonegoro. Jaranan Komet menika samangke badhe madang bling. Kadang madang bling mangke. Sira, sira. Kaya wong babaran. Ngapun rin bapak ibu menika pemain jarane pun nembe anyang-anyangan. Kowe. Lah kok ora obah. Kere mbok kasrut-kasrut to ngene kok kowe iki. Iki nyethok-ethokan dijarak sakmene lho Mas. Kaya Mbak Prigel mah lho. Kaya Mbak Prigel pas. Ya kono wedok sempetno gampang. Lho, kok iso gampang piye to? Apa nek sempetane? Jare. Oh, jare. Mbok goleki liyane apa piye? Iya, penowe enak. Tak ngene to. Heeh. Amit nyen sewu, Mbak. Ribet to. Anu dadi anu nah, kula buka dhewe napa? Hei. Mabuk. Aku usul. Pak polisi. Kowe polisi terus. Aku mak terata bae. Pak polisi menangan. Kowe tau ketilang to. Piye iki lek nyekel jaranan iki ngene lho Mas. Nah, kabeh Prigel niki pas. Ora lanang ora wedok. Nggih. Kuwi ikine aja dipepetke ngene lek dipepetke ngene kowe ra sempakan kebler manukmu. Dianggang-anggang wae. Eh, Mbak, sampean kok ngerti ki ndek manuk. Ora ngono teko kene nek kebler. Hei, teko kene nganti kebler jane opo? Lah kene lek numpak imang mbok pepet ning ngene jare keri. Ya, pepet pepenang penak. Penak iya. Tapi ora pas, ora patok. Monggo Mbak dicontoni sing apik. Rebonding. Apa? Oh, jarane rebonding kok sa. Heeh. Sugeng dalu, Mas. Sugeng dalu, Mbak Tegas. Tara tak nyedakne to. Ya ya. Masya Allah, piye kabarmu? Alhamdulillah, sae Mbak. Panjenengan anak saya to? Alhamdulillah, pangestunipun Dik Akbar. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Semakin sukses jadwalnya semakin padat hebat luar biasa. Heeh, sampean juga ya jaga kesehatan ya Mas ya. Untuk menghibur para penonton dan fansnya sampean yang ada di YouTube. Oh iya, YouTube. Iya, Mas Delang. Hah, hari ini sampean menyala bosku. Menyala bosku. Ono no, ambe wong wedok kok wedi kene. Cangkeme. Kok cangkeme ngene lho Mas. Piye piye? Maksudmu piye? Wong lanang ki menang milih aja wedi karo wong wedok. Lah ngono lho. Wis masalah. Piye piye? Rata-rata survei membuktikan wong lanang sing wajahe nyun sewu pas-pasan mesti bojone wayu. Mergo kuwi nekat. Ngono lho. Kan kurang nekat Mas. Nekat. Weh ngelone aku pas-pasan. Lho malah ngaku Boten ngoten Mas. Lek wong sing wajib pepasan nek sampean ki bagus ganteng. Sampean cuma kurang nekat tok. Mulane nek pedhong ngene iki ta. Lho. Eh, nyapa to? Nyapa? Omong, sapa? Ana apa iki? Sapa sing anu? Ana sapa? Sing ganggu sapa? Maine ngene jajan. Tenang, tenang, tenang. Maine ngene. Terus aku ngomong terus aku wedi karo wong wedok kirim angin. Lah iya. Kirim angin. Wedi. Berarti sampean pelakune iki. Tegese ngoten Mas, dadi lek sampean iki Cek Joko. Cek Joko, sampean kok ketemu kok wong wedok ketingali cocok langsung pres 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 ngoten randone kacithi. Yo pramet. Mas Do. Piye? Mas Akbar. Heeh. Wis nyuwun pandungane wae.
Nyapa? Kowe ape pacaran karo kono? Mboten. Lah kowe ape dadi bojone? Mboten, mboten. Lah maksude piye? Nyun pantungane mbok menawa niki kersane betah. Betah piye? Ora sadar. Lah nyapa? Nek cedhak karo gerangan. Loh, lek kowe tereh gerangan playboy tunjukkan ke playboyan. Oke, oke, Dam. C minor. Wah, oke. Kaya dagelan koyo ngono koyo ngerti C minor bareng. Kaya ruang mulane ndelok ndas-ndasane ora percaya kula. Anten aku nganggo ndas kedua. Ndas kedua ki apa? Engko Mas, engko, engko. Iki arep nyapa ngangge C minor bareng. Nyanyi ngene to apa puisi jawane? Biasane kluruh, Mbak. Apa? Kluruh pitik iki. Ya tunggale. Yo men ya. Enggak. Nyanyi. Ya ya nyanyi. Sampe Mas? Sampe meter. Bila kamu top menyala. Eh eh eh, wong nek kuping yo kene to, nyapa kok ning bokong meh. Di sisiku hati rasa kaya ngono to mas suarane sampean satu hari tak bertemu hati rasa rindu ya Allah piye suarane sampean mas aku tambah tresno karo sampean mas aku tambah jatuh cinta karo sampean mas duduk ya tresno mas iya diajak aku tresno mbak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyambut power bank mbak bikin apa tuh mas nyetrum cocok tuh aku malah ngerekan-ngerekano kuwe sing ngerekano sopo sing nyanyi aku sing ber ngerengu awakmu apa kuwe ber-ngerengu ngono iki piye rasane tinggal hati nuraninya mbak prigel tuh milih engson apa kuwe. Ya terusno. Lah nyapa? Lagune iku. Kuwi mang kan suarane sampean ya Mas ya. Ning kan sing lip sync kan lambene iki wong iki. Sampe lip sync to ke mang? Kan sing nyanyi Mas Dodo asline. Iki kupinge sehat ora e? Yo sehat ta rumang samu e nyaku e? Bang nyaku e? Anu syukur pres iki. Nyaku e? Gak ngerti ora Dik. Rumang samu he sampean aja semana-mana karo wong wedok. Sinden-sinden iki. Derajate padha Mas karo sampean. Wong wedok, wong wedok iki kudu dijunjung Mas. Wong wedok kudu dihormati Mas. Dijunjung. Aja kaya ngono. Direndahkan samu. Eh, kowe tak kuaplok. Dijunjung maksudnya martabate. Kowe mencari kesempatan dalam kesempitan dul kembuk. Kowe mencari kesempatan kowe, pengen deh. Pengen deme aku kowe asine. Wong wedok, wong wedok, wong wedok kuwi junjungan, hargai, dihargai ngerti ora? Kok sepira iki? Mas teh hormatilah seorang wanita karena ibu itu yang melahirkan seorang laki-laki, seorang perempuan itu ibu. Aku kaya Joko Kendil. Wong wedok kuwi hormatono Mas Komet. Lho. Piye to iki? Ki wong ki jane piye to? Ki piye to Mas teh? Pancane sekolah bayar dedek ya kowe kuwi. Aku bayar pijet to Mas. Pijet-pijet piye? Maksudnya ki ora dihormati dengan tangan. Tapi maksudnya sampean ajeni seorang wanita itu. Ah, jelas no mas, wong wedok iku kudu diajeni ya mas ya. Wong wedok kuwi sampean ajeni sinden-sinden iki, ibu-ibu yang ada di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Kula nawakan Allah semana menyelin walam jalan walam ya kula hukum. Eh, anu aku angkat tangan aku mbok gak roh aku piye wi. Ciu. War. Hei, ya napa? Rena tak tak. Kok celok. Daglan sak momong. Ngapunten e Mbak Prigel, ngapunten e wong trae komat iki ngoten niku. Nggih ora apa-apa, Mas. Jelasno ki angel. Iya, anu pengaruhnya memang di SDM, ya kan. SDM rendah IQ jongkok ya ngene iki sak momong ra mudeng. Cocok. Pancen SDM ku penting. Apa apa? Lho, mudeng SDM apa? Sendok makan. Sendok makan. Sumber daya manusia. Lah manusia butuh makan goblok.
Oh iya iya. Malah hadis sing ketok goblok kok, Mas. Kesane apa-apa trae nek wong goblok kuwi nek golek alibi ngono kuwi, Mbak. Ngono kuwi ya. Iya, ora masalah. Mbak Priga. Dalam. Atur salam rumiyin, Mbak. Oh nggih. Sampeyan pun diantu-antu kali warga mriki. Jejer jejer atur salam tak putu. Foto dhek piyen? Fotone Mbak Joglondor yo kuwi kok. Engko dibanet lho nek sing live TikTok yo. Gah aku. Nek tenan to. Anu matane kobong, ambune ketok. Monggo Mbak. Nggih, alhamdulillah Mas Akbar. Nggih, Mbak Rega. Mas Dodot, Cak Komet. Dalem menika yo mbok sing apik sing romantis ngono. Sing alus gino to karo wong wedok iki. Wong wedok iki tulang rusuke wong lanang ngono lho, Mas. Oke, sayang. Sayang, sayang. Sayang, sayang. Monggo sampean tipe pacar Komet purun mboten kira-kira. Emoh, Mas. Wong tak dukuno to. Lho, kok mbok dukuno iki lho. Kok nekat men sampean iki? Nekat to. Nekat to ingin ingin apa? Ingin membahagiakan. Gah, penak lho dhewe bojoku iki. Napa kok penak? Ngetro tanggapan tok awake dhewe kan lho, dadi sopir, sopir. Ora. Yo sebagai wong lanangi tanggung jawab piye? Tanggung jawab. Nggih. Mereka adicarane sosialisasi, Mbak. Sos apa Mas? Sosial. Eh? Sob so so si a li, li sasi sasi sosialisasi sosialisasi ya melok kentir pisan kita gitu. So so si si ya ya li li sa sa si si sosialisasi sosialisasi lah bener wes gua kudu kleru sik kudu kleru sik aku kan pansen aat ngene ngene karo dalange pansen tapi kurang ini kurang Mbak Brigel piye Mas kurang ini semua pakai bendera merah putih kok sampean belum mang gak kelet ya Mas apa gak kelet mang lah kuwi sampean wis pancingan eh tak keleti lho sampean keleti piye kok om wis sampean lho bawa aku sampean arepe ngeletne aku bakul ya Allah sik sik tamapan selena Iki yang kanan apa yang kiri? Yang kanan apa kiri? Kanan, oh, kanan, kanan, kanan cinta ini cinta. Foto oh, mas, foto mas, video mas. Walah, bae selain dalang bakul stiker. Kaya ngene Akbar kok kon tuwek lho. Esek to Mas. Pas masang ni stiker lho Mas. Ora iso tuwek Mas. Piye, Mbak? Ambune kok pindang lho Mas. Iso sel bar mangan ki? Alah kuwi ketek ganteng tapi senengane pindang. Yang kiri belum, ben yang kiri juga toh? Ya. Yang kiri juga lah. Oh iya, oh iya, yang kiri juga. Teman. Yang kiri juga iya. Sama juga belum pakai toh? Ya ini di belangkon kalau pengen anak dalang. Oh iya nanti kamu juga di pipi ya. Iya iya iya. Ya nyon sewu loh Mas. Nggih, dalang anggere sinten ayo ngokol-ngokol terus. Ayo nengo. Gua terus guys story neh. Ya ada maksud untuk berdua. Ora klek-klek to. Lah ya ora klek-klek. Anu dilem apa pi ta, Mas? Lem ki. Apa didilan sik ben klek. Sayang, sayang kamu juga belum ya, sayang ya. Coba nih tadi saya kasih coba sini-sini. Allah biar kelihatan, biar kelihatan kompak. Iya, coba ini biar kelihatan besar ya, sayang, merah putih ya. Ya, ya. Yo sing siji-siji ngono. Kaya sing merem to. Nah. Bagus sayang, bagus sayang. Sayang minta dibeliin apa sayang? Minta dibeliin apa? Motong buat teker. Terus lek nyawang piye to, Mas? Mas. Mbak Trato, kaya pamir Cina. Mbak Trigel. Malah ganteng. Ndongakne napa kanggo warga masyarakat? Oh nggih, alhamdulillah dalu menika Astabrata nggih. Saged sowan, saged rawuh di hadapan masyarakat pundi? Kelurahan, namanya desa kelurahan. Oh, kelurahan. Iya. Kelurahan tok? Iya, namanya desa kelurahan. Oh, namanya desa kelurahan. Ya. Matur sembah nuwun khususe kagem. Aku ndredeg lho Mas dipasang stiker, aku lek dihujat netizen terus piye? Wah, netizen itu maha benar. Apa dhewe sing lakone biasa. Biasa. Ora apa-apa ya Mas. Ora apa-apa. Sing penting iki sing nanggap. Lah, kuwi lho. Ngono ya Mas. Menika bapak-bapak pamong, oh, bapak lurah, matur sembah nuwun. Bapak lurah, bapak camat dan perangkat yang lainnya ya Cak Komet ya. Keamanan, tim keamanan terima kasih banyak dan juga penonton yang sudah hadir di kelurahan lokasi maupun lapangan. Di live streaming. Live streaming. Terima kasih ditunggu. Muga-muga kabar segini lancar. Amin. Sehat selalu.
panjang yoswanipun. Amin Mas ya. Alhamdulillah. Yuk menyelam sambil minum air ngatur kita tembangan ya, Mbak. Oke, iya iya. Minum air kelalaian. Iki aku suarane rada serak-serak napa ya, Mas. Kok napa-napa oleh sampean sing nembang rada serak tambah HP. Ngono. Serak balik pintu saket. Wis lunas lho. Anu lorati lurus pira Mas? Lorati loro. Kurang apa? Larase meh bener meh, larase meh. Mono moci. Apa nek laras kok mono moci. Ki ning bawane. Waduh. Iya, iki orek-orek iku duit karo sampean ya? Waduh, waduh, waduh. Mboten sah. Kenapa iki pangkur biasa kok? Kangen kutan kok umpamane lho Mas. Oh iya duit. Iya, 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 iya. Aku yo duwe. Rene, rene. Kuwi duit catatan orek-orek ngono ora? Catatan sekilo, lombok sekilo. Iki mau nek ku ngorek-ngorek karo Mbak Prigel. Catatan bon. Lah setan, lha iki wong loro wis jejer, lha aku keteluak setan iki berarti. Eh ya mulane cedak setan. Berarti kowe setan. Cobi, Mbak. Dipun wiwiti rimiyin. Sepira Mas? Pangkur, ya sak mono. Mbah, Mas. Oh iya, Mbak. Alah, aku grogi sih aja nyedek sampean no ya. Lho sampean kok gak pakai bendera, sik pakai dulu no. Wis sepuh barang kok jek jenengan anu ini. Lho semua ini kan harus soalnya kan aku kita rawani dulu. Merdeka. Amin nggih, Mbak. Amin. Amin nggih nyuwun sewu nggih, Mbak nggih. Yo ben tambah bagus. Merah putih, merah putih. Nah, merah di atas. Tanda ya. Mesti mbae batin lho. Piye? Sing omah nek gak ngene ngono. Sapa sing belum? Alah borang gateng nek kowe. Kae urung karo ora padha ae men ngetek kae pokoke kok iso. Dibawani langkung rumiyin. Iya. Heeh. Duwe ter sampean lho iki. Bawane to? Iya. Nggih. Dalang nek Cek Joko ya ngene iki lho. Lho bene to nyopot. Apa-apa diserang. Ora apa-apa sebelum janur kuning melengkungan ya los bae ya saya bener. Yo ben yo ben. Ora problem ndak masalah. Ora masalah kuwi. Ora masalah kuwi lho Mas. Engko nek tersakiti engko curhate karo aku. Rasakno iki. Ayo Mbak. Aja gatekne gurem ceceker. Gurem sakmene gedhe ne. Aku iki kurang apa? Aku sih. Oh ya. Kebangetan Mas Akbar ngelarani hatinya apa Mas? Gak apa-apa. Kok produk perpet-perpet itu modelmu? Menikmati suara. Oh iya. Menikmati apa aku lo tangannya nyekli apa aku. Jari, wiron jari. Tak kira diremetin jiwi kok. Put, apa ya apa? Sekarang jalan, dia kok diremeti jiwi masan ya. Papuk pisan wengo. Alah sedang. Ya apa kok iso ngadek kiranya apa lo? Ya, dilanjutkan Mbak Yu. Kebangetan seliramu ngelarani hati nang sampean. Terus bagi aku iki ya rungokno ingsun nembang masmu iso perjurit iki lho dapok apa iki apa iki. Terus mbah-mbah ana tindingane mbah. Aduh bapa, aduh biyong. Dosaku iki apa? Bola bali mung gawe aku bingung. Yah, Jan. Aku Mas ya wayahku ya. Ndi to wayahe sampean? Sekop-sekop. Sekop-sekop. Oh iya iki. Wis bene. Nyapet tok do geger nyapa. Sip, iki termasuk trik wong lanang ngono kuwi. Bener ya, apa-apa ya? Ketok min. Saman min, Mas. Aku silinder. Dadi awak dhewe minder. Minder. Oh, ala min. Men iki maksude penglihatane. Oh, iya. Terus. Min arep to. Masalah. Tak jaluk enggal elingo. Terus aja gawe lara ati.
Aku nek ndodo kok lewat terus to bareng lewat akhir cedhak wong ayu yo mleset kabeh. Yo iki digarap anu seperti biasanya. Ini garap. Iki dome sapa to, Mas? Digarap wong akeh. Lho, kok digarap wong akeh? Aran semen itu lho, aran. Oh iya, aran. Aran semen. Ngene dhisik. Iki nek ketoprak apik. Iko mbok seret. Kula turu imut, Kang. Ayo ndelok wong tanggapan. Yo. Kene sing ditanggap kok tanggapan. Piye teh? Ngene ya. Lalane nane. Trak tak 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 jenjang. Kok nambung karo saron ya, Desa. Nglarani ati. Oke, okay. Sarone ngene. Lah, ade kudu semangat ya ta, semangat ya ta. Ke warna baru ya kan. Na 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 trak tak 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 denta. Nemo lu romo luro jiro lu mo nem lulu peng tet peng loro. Syukur anyar neh we. Anyar mangsane kene kok padake Mas, aja. Iya lho. Hei, nyerang aku, weh. Kurang ajar mainmu halus. Drama melok, beduk melok. Maine sutren. Kowe ndang pisan kas tak jemparing tenan kowe. Aku kaget tenane. Bocah cilik gece ya kowe iki kok iso. Nek alon-alon wae, alon-alon wae. Trak cak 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 jenjang nemo luro mo luro jiro lu mo nem lulu nemo luro mo luro jiro lu mo nem lulu Desel kalem-kalem ya kalem-kalem ya astabrata kok Pak astabrata oh luar biasa ya. Orang anu kan duduk dewe eh kok kan duduk dewe tidak lah kok kan duduk balung ayo terus ya Desel Mas ya tidak cerdas ini ki coba ya mbok aja gawe lara ati iki ditambah-tambahi terus disalah-salahin. Salahne ben diarahi wi. Sik bingung, tambahin ae ya. Nah ya, baleni nah, nah, baleni ya. Saman sing muni Mas. Ya oke. Okay. Kuwi bingung mikir urip kok. Mikir utang. Wah, uripe ra penak nek mikir urip. Aja gawe lara ati. Bingung. Bingung tak tambahin nih. Loh, astabrata kok. Nemo lu romo lu rojiro lu monem lulu peng pindo. Gitu. Terus jentak. Nem nung teng teng pat teng teng lu jiro lu pat monem teng pucet deh. Ya, jajal. Iso. Kok apik? Kok apik? Kok emang nih ya, Mbak Leni kok emang nih ya. Yo, ayo Mas Akbar. Oke, ojo gawe lara ati. Yo, nama lu nama lu romo lu rojiro lu monem lu nama lu nama lu romo lu rojiro lu monem lu. Nah, wes ya kok ya. Terus sampai nyambung jencak nem ceng ceng mo deng deng pat deng deng lu jiro lu pat mo nem ceng ceng mo deng deng pat deng deng lu jiro lu pat mo nem tung tung tang tang ji tak tak delak mana Mas ya manem dendeng dadi semur dendeng. Yo iso kamu pasti bisa ayo ayo semangat kemang yo nemo kemang peng pindo terus nemo lu dananana modada pat dendeng lu jiro lu pat mo nem tung tung tang tang ji tak tak delak tak delake pas delak anu botrek ora. Wah, jeng ngentahi. Oh, masuk ngentahi. Eh, jelas bingung. Ini guru. Ora bingung wis latihan ngene. Ya, Desel ya.
Iya, tak tuntun yang di ngisor. Tuntun nih dari ya, ya. Saya. Ya, sampean semu ni. Aja gawe lara ati. Yo, nang malu, nang malu, malu rajira lo, nang lo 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 lo. Nang malu, nang malu, malu rajira lo, nang lo lo lo. Cinta nang mapa, lo rajira lo, pat monang teng teng mapa, lo rajira lo, pat monang tung tung cinta, cici cici. No. Langsung jaranan. Wow. Iya, ben rame ya ta. Biasanya lagi. Dadi. Oke. Dadi lho. Astaga, bratat jos. Monggo sing becake mantu sinden monggo. Nyapa ta, Mas? Mesti diken latih. Oh, nyekeli sirah lho, nyekeli sirah. Ngelu, ngelu, ngelu. Aku de. Ngelu. Ngelu, Mas. Ora apa-apa. Heh, engko tabung. Takih. Heh, Mas, nyon sewu. Lah ngambung. Ngene priwis kenek to nyapa aku sing jauh. Yo, sing penting kan ngambung, cium jauh. Cium jauh. Ngono ta? Iya. Allah yo ora sangit. Apa kok ora sangit barang iki usane apa? Iso usah ora sangit iki diobong biasa. Ya, sampean Mas. Oke, aja gawe lara. Sing lanang yo oke. Hei, namalo Let's go.
apa ora apa aku iki nggone tresno ning nyatane sliramu ora liati ati tantu wis ra bisa ditambani pripati iki wis ra bisa tak gedhekne foto di sini orang foto, yuk foto berempat sih. Oh ngatain. Iya. Di mana? Di. Aku di sini saja. Sedeng loh. Sedeng. Aku saat ini pengen ngisor. Yo, eh? Sama kan iblis, ini iblis pengen ngisor. Aku istri iblis lagi. Lah pak. Gendruwo. Gendruwo. Rene cinta. Ayo foto berempat kita abadikan momen malam ini. Iya. Aku kerasa ini. Kerasa metaku. Nyapa. Di foto tiap trekos besok gue jupuk bang. Yes. Kok iso sepele men. Lah kuwi pikiranku sing. Sita ning kene, sita ning kene. Nah, ngene lho. Nah, ngene. Nah, sama ning kene. Wis persis kurcaci pisan. Ngomong rada mundur cinta. Sama rada mundur. Iki kene agak kesini bubuh. Iya. Nah, ngene. Oke. Iya, posennya biar. Aku kira-kira yang kiwa deh mas. Oh iya. Kesamplok, kesamplok keris. Iya, keris kok lagi ganas-ganasnya mbak. Nih. Berarti sepono badai suron. Iya. Oke. Oke. Terima kasih ya mas. Iya, duduk dulu mbak Brigel. Iya, terima kasih. Iya, cak do, cak met. Ayo, mbak Brigel. Yang tak rasa-rasa no met. Awak Edwi kok kaya obat nyamuk. Inilah berkarya ini tuh kira-kira menghibur warga masyarakat. Menghibur masyarakat. Saling mengisi. Ayo satu kali lagi ya. Oke. Dek Sinar Mbak Sri Pesek ngadeg bareng yuk. Yuk sempat aja, sempat aja. Yo. Hai. Kembangipun memanik Mas Komet Mas Dada. Nggih, memanik. Kagem penutup wonten ing sesi limbukan mereka permintaan saking Sutresna Budaya. Dari mana Mas itu? Saking pundi? Mbak Ayu. Mbak Ayu, oke. Mbak Ayu. Terima kasih, terima kasih. Oke, kula mireng informasi niki wayangan terus rampunge ngantos sak jegleke listrik nggih, Mas. Nggih, leres. Yo, gua penutup memanik langsung dadi ya Mas Komet Mas Dada. Yeah. Oke, okay, cekel, yo, tate. Hey. Yeah. Hey.
Yeah.